jarane sampean kuwi kersake apa to, Pak? Ndak duwe kepenginan ono apa tak goleke, Pak. Maaf, Bapak kepengin mangan apa? Anggo lungguh ya, Pak. Kuat ora, Pak? Mangan apa, Pak? Arep lungguh. Sampan kondo iki anak-anak wis dong lumpuh. Sampan pengen opo? Sampan ngomong mikir apa to, Pak? Sampan ora mesakke iki lho anak-anakmu padha susah. Mikirke sampean lho, Pak. Kula, Pak. Iya, Pak. Coba cukup hebat ngombe kaya lho. Ngombe ya, Pak. Ngombe ya, Pak. Ngombe jamunnya ya, Bapak. Mewes bar mahrib lho, Pak. Angsrup saya ngengene, Pak. Kerese, Bapak. Iya, Pak. Pak. Ngombe tambah sih ya, Pak, ya. Sampean lek iki tulung bapak diupakara.
sing ada sampean wae sing cedhak wae. Garap sawah. Ya ora apa-apa. Yen sawahno nek bengi ya bisa nyukupi. Sorotane wis ana lampu kok. Apa ning kene ana kowe lan Maria. Wong adike wong desa lho, Kang. Nggon wijik to. Anane pekarangan karo sawah. Saiki ngene. Nek kuwi sindene kuwi sing mu. Sindene kuwi mu. Aku bakal lunga ana ing kutho. Tati to. Kang. Sampeyan iki mbok mikir. Bapak durung ana 7 dina terus sampe rapungane kutho iki adoh lho kan. Iya to kan. Kan godalan apa meneh? Yen ora aku lungon saka desa kene. Jare ning kutho arep nyambut gawe apa kowe kan? Ya mengkono aku bakal budidaya mbuh aku nyambut gawe ngkone nyambut gawe apa, aku mesti bakal budidaya supaya aku bakal entuk gawean. Kan. Wong gandeng sampean wis mantep. Nek aku manut sampean, ngkari bojomu iki piye? Sing tak jaluk Maryam ya kudu bisa nampa. Kowe kudu bisa ngenteni aku. Kudu sabar ngenteni. Kang, sampean piyer lunga arep golek gawean. Kuwi ora mung sedina rong dina, ora seminggu sewulan. Ora ngerti mbuh kapan, Kang. Jur sampean arep ninggalake aku ki jur. Nek kamangka aku ki calon bojomu. Ini mbok tinggal suwe-suwe jur kepiye to, Kang? Yo jane iki abot. Aku ninggal kowe karo Endro nanging kepiye meneh? Endro? Apa aku tak melu wae? Aja. Kowe ning omah, mengko yen kowe melu malah kowe kredon-kredone aku anggonku golek gawean. Endro, aku bakal budal ana ing kutho. Kulo aku meling. Apa, Kang? Iling-ilingen omongan. Yen nganti setahun aku ra bali ana ing desa Begelen kene, anggepen aku mati. Ngono to, Kang? Sing tak jaluk ya Kang. Yen sampean setuk gawean enggal-enggal ngabari kene ya Kang. Iya Kang. Kowe rasa sekolang yen mengkono aku sentuk gawean aku bakal bali ana ing desa Begelen. Setahun lho Kang tak tunggu. Ndang bali ya Kang. Maryam aku jaluk pamit. Sing ati-ati ya ning omah. Enggal dikabari ya Kang ya. Ndro. Apa aku titip mbakyumu Maryam tak jaga Kang. Omah sak leker gentonge tak pasrahke kowe.
sing hati-hati ya. Aku njaluk pamit. Bu Kase. Piye Kakak Endro? Sawah. Ngono ya. Aku tak sawah cek ya, Mbak Yu ya. Iya, iya, Kakang. Aku tak sabar. Enteni mulai wahyu. Muka-muka tak entuk gawean kenten. Entuk kabar. Thank you.